bandeng mateng diboco amit-amit arek lanang saiki rupane ganteng jalukan rokok timbangan itu rokok eceran ngetir cagake kena temboke ngetir anake kena emboke dirang ngawur pikiran lagi patah-patah sambil ya boleh ayo sifat ya
Tiba ngono wis apa iki mang. Jaran. Lho sapa inu? Sapa inu? Sapa kan niku? Kula. Lah kan iki apa lho wong ngono meger-meger kene kon tobro ae. Tolong napa apale? Kowe njaluk tolong iki ngono ta carane. Tolong, kula diuber wedi kula. Kok dicek tadi. Wedi. Siapa kan niku? Diuber kula, diuber. Kon niku wedi sing uber kon ta wedi ambek aku kon iki. Mboten kula diuber wedi. Kon niku wedi. Kok wedi ambek aku ta ya apa kon niku kok wedi. Mboten, diuber. Diuber sih aja susu. Tenang. Kon diuber apa sih? Cacing. Iyalah. Gak ngono kon iki mang mulai teko mamang mlakumu gak kelangkang kaya timimang ta kon. Lah apa kok diuber cacing kok laporan aku iki lho. Lah napa kula icak terus pecetat ngene mboten mencarat nututi kula. Iya nek diuber cacing aja kandha aku. Aku iki sangan ora tuni cacing ta. Lah iki. Lho kok karet. Aku iki petukon gak suwe ku Mas Sangket buahe. Wong karet dari cacing. Lah persis e. Saya kon iki lho wedi ambek cacing apa sih cacing kon iki? Gila. Gila. Kon iki rupane ayu wedi ambek cacing ambek aku gak wedi kon. Ayo ambek aku lah gak wedi kon. Pun ngaten ta. Alah nyatane aku ngerti kon iki gak wedi cacing pancen kon aku pengin ngirahi ku lagi kon. Lho, ngene carane. Apa iki yo? Ngene carane. Lho, awakmu kon pringas-pringis adane wregul ae. Lah kon koyo mringsang. Kamu omong-omongan berdua. Loh, terus apa yang kau katakan? Loh, saya mengatakan secara serius. Apa serius sih, Rek?
Ngawur gak iso bahasa Indonesia. Loh, siapa tidak bisa bahasa Indonesia? Ya kamu. Saya kan bangsa Indonesia. Kamu pun juga bangsa Indonesia. Kalau saya tidak bisa memakai bahasa Indonesia, loh, sawangannya. Iya. Arek kita kan ana trimo kono. Tak wedi atau tak wedi. Suarane wis entek sik ngedung ae. Bapak oleh, masih ngene bening lho. Bening ambak nang ngene ya. Ngerti? Apa? Ojo ganggu arek iki. Lho apa? Wong arek iki kasih bojo. Ngawur ae. Kasih bojo arek iki. Iki bakal bojoku. Heh, Bakal bojoku. Pak temenan takon iki. Nah, takokno kok. Iya, Di, Dik. Kan ono, Di. sange bakale bojone Kartolo kita. Nggih. Kon. Nggih. Oh iya. Sorry, Pak, sorry ya, sorry. Iki apa cak kamu? Eh, Iki sokran kon ya apa kran kon. Ingine tak parani gak metu banyune kene. ya wong pancene banyune tak sumpet lho kon. Ora apa kon delek aku sampe nang banyu. Lah jeneng Iya. nek dipedhit muni kran ngono. Ya tak diperani banyu kon. Oh, kerane anu. Ya sokran. Araku sok kan nyelok apa kan? Kran. Lho ya iki apa? Yang ngene iki lho nyeluk kan ajine aku. Nyeluk ngene lho. Ya apa? Halo saukran lambene sore kena kok menjero. Ngene. Halo sauk. Sik Pak. Halo. Iki lho. Ngawur ae. Wis mulai dina iki omongno karo kanca-kancamu kabeh ya tangga-tanggamu, RT-mu, RW-mu kabeh mau. Oh, layon telambeku. Lek aku kate ngresmikan perkawinan dengan Tini. Mulane lek waktu dadi manten aku iringno. Yo. Tuh, lah. Yo tolong. Aku ngirimno kon. Iya. Lho, aku ngirimno ambek kon lak ambek merem ngono lah. Lah aku ngirimno kon. Iku lho ngetutno dadi kemanten iki lho iring-iring. Ape dhewe mari. Ngawur ae kon. Aku Kok cinta. iki lak loncong. Lek kon cinta barek iki tenono anakku mene. Gak kena ibuke kena anake. Oh iya. Dadi lek bojoku mbok pecah ngulan tenono. Anteni. Lahir Rocot, kakak lahir lanang. iya. Lah kok lanang? Lah ya apa mulai lanang? Rumah sambil apa jadi lahir lanang? Kok gak gelem? Oh lanang, ada aku lanang ya. Tenono sing nomor 2. Oh iya. Mbok pecah ngulan. Iya, lahir mana? Lahir Lahir. seret lanang Tak maneh. delok lanang mana? Iya. Terus ya apa aku? Sing gak gelem ae. Tak gelem aku lanang kan. Tenono maneh. Mbok pecah ngulan seret delok lahir wedok. Lahir wedok. Pirang tahun iki jane? Wis ana 9 tahun aku wis tuku-tuku lho kon. Bapak minta lanang ae wis. Apa ya lanang. Oh, lanang gelem ya. Gelem aku lanang. Kan lho ya apa ya. Mati lanang aku gelem. Tapi anak pupu. Tak tinggal balik lho aku nuruti kon. Anak wis akeh. Pak Kore wong. Anakmu akeh sing kabeh anak pupu ae. Mana aku piro mek anake ku? Piro? Ngelah wong mek 8 ini. Wis gampang kapan rono ya, Kren? Ya kapan-kapan dina mulu kan. Lah iya, suarane. Dino. Suarane entek ana duwe. Nantang ae. Lah, ambek ini ya apa? Nek kene ae. Lah apa? Tak inggati kan. Suarane sing telo dhuwit nyerang apa? Lah iya. Wis ngene, Tin. Ya apa iki? Kon mang apa nduk ini? Aku. Iya. Yo kalau apa ngenteni sampean. Wis iki kesuwen iki lek rentang-renteng didelok kanca dipandang mata umum ndak pantes. Terus ya apa kok nangkep ngono? Wis. Wis ya. Ini apa dengan sampean? Carane cok kasar lek nangkep ayo izin aku. Hubungan ini harus ada titiknya. Nek koma terus gak titik-titik. Isane titik. Ya isane titik. Blok. Ngablok ae kon iki. Ketara lek kon iki anak dagelan kon. Ketara. Sampeyan sik aja ono ta? Gak ngomong serius adae. Wah. Lah iya lah ngomong sampean iki gak putusi aku lak bingung tak ngenteni. Ayo nang bapakmu. Ayo. Anak tarep barang wis keturutan mangan nadi prasaku anak kuwi. Aku rasane gak iso matek tuwek aku. Wis. Kaya ngene lho gak tau nyabani omah. Karepe iki lho ya apa ngono lho. Apa? Teh. Ambek sapa? Yang ana lambe dicatut wong tuwa ya perkara omonganmu. Pak, sampeyan dijak guyon nek cek gak muring-muring terus sae wong nek muring-muring iku elek gelis tuwa. Ngerti? Masih gak muring-muring ya gambarku ya kaya ngene iki.
Kon iki ya apa kon iki, Pak? Aku anggar mulih diseneni. Lho ngerti yo anane anak diseneni wong tua mergo wong anak gak pecus ngono lho. Lah terus kon bendina nyingkre lunga teko omah ninggalno omah kene terus aku sing nunggu babumu aku ya. Ya gak ngono sih, Pak. Jarene aku blonjo. Aku nek kadung muring-muring temen rambutmu tak keriting temenan ngono. Tak enak lho aku, tambah maju. Omonganmu. Katik kon lho. Sampe iki ndelok apa sih, Pak? Gak ngono nyata. Tolongane ayo. Lho gak ngono. Bakali bojomu. Waduh. Kon kok jange tak ilingno sangakno bapak iki ngerintangi karepe anak. Apa ganteng? Lho nek gantenge ganteng wong arep melesut. Kon ro riwayate welet gak sireng ya. Apa? Baulet ae. Kon saiki tak paido, mumpung durung ana bakale bojomu. Bapak tangi turu, mari adus lenguk-lenguk ana ndek ngarep. Aku nek gak bengok-bengok gak kon gekno kopi. Lho nek bakale bojomu. Nek mrene kon tretek-tretek kon ngutangno gula kopi sing nyauri aku. Suwe-suwe lak legrek bapak iki. Lho iku lak menghargai lho Pak, menghormati tamu. Dia kan durung dadi bojoku. Ya nek dadi bojoku termasuk keluarga. Ya menek wis dadi bojomu tambah pencilaan. Mangan sak mangan yo ngono. Adang apa segon wis mangan. Sama gopo kabeh aku. Lah iya. Sego anget iki nang tuk ndek ngarepe bapak. Kon ngenteni bakale bojomu. Marono sego wis ketok bakale bojomu mrene kon sogono. Aku masih anget e. Aku mangan karen-karene. Maron kon campur kon ngulet karo ndasi klothok. Ketokmu ambek aku kayak kucing ngene ya. Ya gak ngono Pak, iku kaitan. Meneh-meneh ya enggak. Sawangane lak ngajeni bapak ta. Aduh tibake elek-elek oh. Anu Pak Munawar iki soge ya. Soge apa? Turu sak turu ya ngono. Nek bakale bojomu mrene kon nang sawah kon tatakno. Nek bapak gak ono klosone kon apa iki? Bojo bakale bojomu kon gak ono ya. Maru kloso kon jopuk bapak turu ndek dalar. Karepmu iku ya apa ngono lho. Ngalao ta Pak, ngalao. Mergo wis tuwek. Njauh. Monggo lho Pak, gak iso tamuni monggo Pak. Aras-arasen. Bapakmu ono daya kok minggu lho. Mbah. Kok ngadep gedhe kae golek cecek ta ya. Durung sarapan ya to lho. Ero kan krungu dhewe ya. Sorry Pak. Yang ini lah aku jangan njaluk izin nang camat, jangan njaluk pindah Iya perkara. Pak. Iya pindah wis. Iya, Pak. Pindah. Ngomongamu niku. Kok mboten tindak Pak? Ya, Pak. Ya apa lho? Ngajeni Pak. Pinjenengan kok mboten tindak? Gak usah tindak, aku mari jejak iki man. Kok wonten dalem mawon? Bendina ndoprok. Bapakmu gak patek krungu. Tak kandhani. Biasa mbulet nggo rondo kula ning omah iki. Iya ana kono rondo telu samari kelelep iki. Alah, mangkane kok ngomong ambek aku ndelok cendelo. Bakale bojomu ancur-ancur. Obong-obong nek kono bapak kon nguring-nguring, bapak minggat, omah iki lak karepe dinggoni. Oh krungu Pak. Krungu ta saiki. Oh iya tanggal 6 iku apa? Malah malih nak. Bapakmu coba kali ya. Yo golek wong sing kelelep-kelelep lho wong kentir. Njane aku nabi kelir ya. Anu Pak, kok mboten dahar kalau? Iya, Pak. Kok mboten dahar? Nek dahar gak tahu bapak nak. Lah napa Pak? Ngelontor ping kali. Aja kasar-kasar ta Pak. Saniki niku napa Pak? Iya ta? Apa? Bojomu kok ngomong bloko suto ae. Ngajeni sih umur tua kok sawangane. Kebacut. Karuan nang duwe mantu pangkat nang bapake kaya ngene ngajeni kenek bojomu mbulet. Kok ngono Pak krungu ana wonge iki lho. Anu Pak, menawi Ini sampe ningali rapat di bali desa. nggih. Lho ya. Nggih. Bener. Sing ilang sepatu pitu sandali papat. Oh nggih kalau wingi lha kula tumbasaken rokok sama cedon niku napa Pak? Ya, Pak. Ini niku duwe sepatu niku. Mulane mambu taline sepatu. Anu Pak, nedon niku sing banyak gizi. Dadi teng awake cek sehat. Lho bapak bendina mangan gatik gusi nak. Sampeyan tak delok-delok tambah suka wayang golek. Dadi tumen iki lho. Ya tahun 81. Moro tuwa dicacat kaya ngono pikirin sing gak ngenes bapak iki. Mboten Pak. Mara tuwa kali mantu nek saged nggih monggo guyon-guyon lah, mboten tegang nemen-nemen sawangane. Dianggep duduk mara tuwa ngono. Wis dianggep kaya kanca biasa. Tolong kontangi turu mari adus, bapak lenguk-lenguk ngarepe lawang terus dikoki bapakan temen alu. Ya pas sampe kono
Ngono sih, mosok guyon ngantem malu. Nggih sampean kudu menging sapi, Pak. Sampeyan nek saged menging sapi nggih. Iya, Pak, iso ta, Pak? Kita menging sapi. Padha guyu ta? Bang guyu apane? Sangkakno ratune sapi ta aku. Lho, Nek ngomong menging sapi. Dadi lek anak mantune sajak koyo ngeten maratuwa kudu saged ngladeni, ngeten, Pak. oh. Niki ngeten, Pak, prinsipe nggih. Nggih. Dina niki adik kula jak teng kutha, kajeng kula jak balik nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Lha engko tak dhisik. Wong kono nok kene. Nggih. Pirang-pirang bulan, pirang-pirang ya wis pirang-pirang dina. Kon ketok bules ae, kaya wong males gak nyambut gawe. Terus saiki durung dadi bakal bojo. Sak durung resmi terus kon gak nang kutha, anakku kon ngoni apa? Lho, mulane niku Pak, sing kula tedhi niku kesadaran sampean. Kula jak nyambut gawe golek dhuwit dina minggu lak dadi kemanten, kurang seminggu niki ya, Pak. Lho iya, bapak wis omong nek jange mantu lho. Ya, lek pancen niku kula golek kaya nang mungkin mboten asal kaya sementara niki omah niki nggih. Iya. didol Aturen ta? rumiyin. Aturen. Omah niki didol rumiyin lek mantun dadi kemanten lho niku mungkin kula kali sampean gampang. Gampang, bapak minggat ngalor kon sing ngidul. Kok bapak guyon, Pak. Kula jak nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Kula lak buruh teng kutha nembe niki, Pak. Iya, Pak, enak. Ngono. Pak. Bondo. Lah kula kepengin ngurusi anak sampean kali sampean nggih. Iya, Kula iya. lak wangsul lah sakniki sarene pun beres kula jak teng kutha nyambut damel balik teng jeragan kula sing lawas. Dina Minggu kula wangsul dadi kemanten pun. Lho, soalnya ngene lho. Nggih. Ya tini barang. Ya apa sih, Pak? Tak izini tak olehi. Tapi bapak iku wis kesuwur lho. Nek sampe ana meresete kon ngerti dhewe. Wah, bapak iki nimbang isin atuk wirang nak. Wae lan. Ya apa kon iki? Lho. Kula lak ngerti ya, Pak. Ngerti Kenapa ya? kula lek mempermainkan anaknya orang lain? Lah, betul. Gengsi. Oh, Gengsi, Pak. justru karena nginu. Zaman bahasa Iya. Indonesia pun saged ngoten. Ya wis, Iya. ngene bekasih bapak. Ojo sama minggu lho, minggu ku wis gawemu dadi Sabtu mulia. Nah, nggih. Pentah mboten ujan pun kau lek kula asal kaya sing gedhe. Iya. Kula pasangaken untu, Pak. Nyun sewu lho, Pak, nggih. Kula mboten kok terus sing nglamak mboten. Dadi guyu sak iso sempurna, Pak. Umpama bapak gak duwe mantu kon ya gak patrek ning bapak iki. Lah napa, Pak? Tambah enak sih, Pak, ketok enom. Kon ngegongi tok ae kon niku. Dene nek terima tamu ku waduh rek maratuane Kartolo saiki wis pasang untu. Marane nek wis duwe untu dikek guyu nek Bojonegoro. Lah perkara nanggap Pak napa terus kula. Sampeyan terserah nanggap napa. Napa nanggap kentrung, napa pencak, Iya. niku payang wong, nggih. Bapak biyen dhewe ujar nak. Nggih. Ya wis gak ngetokno dhuwit akeh-akeh. Bapak nek adikmu sak waya-waya ana sing njaluk, Nggih. nanggap sepele nanggape bapak. Napa sih, Pak? Wong kerik. Nanggap wong kerian. Iya wong kerikan iki lho masuk angin. Oh, sampean nggih mboten umum, Pak. Ya wis urusanku gampang. Urusanku Sing gampang. penting nyambut gawe kenek kanggo angkat nikah. Saiki ngene, Dik. Ya. Golek ana kutha lek ditakoni jeraganku ya. Mm-mm. Warang kon iku adikku, dulurku. Oh iya. Ojo diwarah bakal bojo. Iya gak perlu ning ngene lho tak biji ya, Pak. Oh Iya, iya, iya. Iya, iya. Iya. Pak, sampe jumlah, Pak. Ya apa sih? Ngeten lho, Pak. Iya. Lho. Iya, Pak. Iya. Lih. Seneng ya, Pak. Apa pe bojomu ambu simbukan? Mawon, mawon. Nggih sampean mbon tau adus. Sopo? Sampean. Wis 3 dina Lho. nyene. Ngeten lho, Pak, kula Iya, kula iya. bijiki. Lho. Heeh. Kupinge sing ndi sih iki? Ngale, Pak. Ngale. Ngale nih sore kencet. Nyun sewu lho, Pak. Ngeten lho, Pak. Iya iya. Lho, nggih. Lho cek temen iki lho irung maratuwa dicangar iki. Lho sini iki lho, Pak. Lho kula bijiki. Oh, iya nak. Jumlah apa, Pak? Iya iya. Napa sih? Nang Pasar Turi. Sampean niku. Pokoke dina Minggu beres kula kali arek sampean dadi kemanten. Iya iya. Perkara biaya-biaya ngen kula, perkara biaya-biaya sampean mawon nggih. Biaya-biayae kawinan iki kon. Nggih. Biaya-biaya bapak kaya hansip menae. Pun perkara belen gampang, Pak. Pun susah-susah mbeleh sapi, mbeleh kebo, mbeleh gajah kegeden. Kegeden. Sakniki monggo ngen melekan cilik teng lepen mawon. Nggih. Heeh. Gogon teng lepen. Nggih. Sampeyan Ya, Pak, sampean getas lorot ngono lho. Ketas loro iya bojomu lemu. Aku gogon iwak jangkep 3 jam lah nyunyut aku lan. pun saentene iwak niku, iwak uceng dicekel cek. Iwak lele cek. Nggih. Kabeh iwak kutuk cek mun, anggang-anggang cek. Dikumpulno dadi siji. Aku kuwatir bae bapak iki nyaut lumut. Lho napa nyaut lumut? Lho malah dadi krawon kok lah. Sampeyan aturi sedaya. Iya iya. Lah melu lem-lem kinten-kinten pinten.
Damel kejutan, Pak. Damel kejutan. Oh, kejutan. Ngekekaken ulem-ulem. Durung bapak nyebyarno ulem-ulem wis bendina gemeter bapak iki. Lho ngoten ngekek kejutan. Oh, iya. Ngelungaken ulem-ulem kali mbeto kecel. Oh. Dilungaken ditabu cek lho. Tak kejutan apa? Sing nampa kaget. Nggih, kejutan. Nggih. Wis akeh gak buwuhe no. Lho. Lah sampean rumoso. Wis akeh gak buwe. Lho, lah tamian. Tamian. Sampean nate bowo ya, Pak? Lho ya apa? Tapi wong blater sampean. Lho. Sikile wis putih. Wulan besar iki kon tak kandhani. Nggih, sak wulan tel. Bendina lelawatan ulem-uleme 8 sedina 12. Tapi kabeh sitok gak sitok tekan. Lah sampean ngoten iki apa? Ya nek ana. Sinten mawon sing sampean tumpangi? Sing tau sampean tumpangi sinten mawon? Elingku sing tau tak tumpangi ya niku. Sopir apa? Sopir apa yang tumpangi? Mboten bowo lho, sampean bowo ni sinten Lho mawon? iya iki Mas Parto. Ya, sampean tak aturi. tumpangi biyen niku didekek 2.000 tak dekek 1.000 berarti 3.000. Ampun, Pak, rebo cukup saniki kula nyun pamit. Iya, ya, Nak, kula iya. beto teng kutha dina Minggu kula mesti dadi kemanten. Ambek Bapak tekokno sepatu susulan. Ya, Pak, pareng Pak nggih. Iya. Tak dongakno selamat sih. Permisi sak minggu nganti 20 dina ganok balik. Ngene iki lho aku lek golek pembantu liya dek muring-muring jare sanggup balik mrene. Buktine penggawean nak keter kabeh sih arek nek ganok balik mrene. Ngomong apa ae kon? Ya ngomong pembantune awak dhewe iki sih, Pak. Wis pancet ta sik kono mulyane Kartolo kan maneh. Lah marine nek kene iki sing bantoni yang Kartolo. Mosok kon gak krungu sih, mosok kon lali sih. Kartolo pamitan ta. Mulai panen, ngerti ya panen kedele. Iya, aku dhewe ya wis ngijini kok. Oh, padahal gak ngandel kon niku. Panen dele nduk endi wong Kartolo iki gak duwe sawah, Pak. Lho arek jaremu. Wong sawah yo ombo adakno. Alah, buktine kok sawah ombo ngono gak kira boro nek kene Kartolo. Lho anane boro lak kanggo nyukupi samdinane ta nek panen lak mulai ta. Kandhane adakno. Mane sampean ki ngono, aku ngerti Kartolo gak kerasan ndek kene iki ya mergo sampean iki lho. Mas aku yo ngerti. Apa? Model. Aja mbuyang-mbuyung. Apa ngerti apa kon masalah kok gak ngomong ku yo apa ngomong jare lambe prucat-prucut kok beton. Apa kon niku? Sampean ki ngomong aja ceblang-ceblung. Aku ngerti sampean angger aku ngomong mbek Kartolo, aku ngetak Kartolo sampean murang-muring. Kon ngono joboku. Coba. Kon ngono bojoku. Ayo ngerti aku bojo sampean, lha rumangsa aku ki mongso sampean. Lah iya nek di bojo mbok sing biasa, kaya winginane lho. Kalau kene kon ndelok putune Kartolo. Ngerti ya, aku ki kangen. Lah nek kene iki membantune awak dhewe iki Kartolo. Lah nek terus-terusan ngene awak keter sih. Anak putu ngene pawon kono gedhek pawon karo nduk Bu ngarep. Anane nek kanggo hiasan kok. Lah putuku kon kurep peno patesen ngono. Iya. Alah cemburu ta. Lho gak cemburu ngono winginane ono bakul liwat. Aja ngono lho, wong sampean iki aku ngerti yo. Aku nek ndelok sampean iki sepet aku. Hah? Sepet. Iya, Mas. Lho wetno aku ndelok kon sengak. Modelmu takno. Mana-mana
kok ya ngomong ngono manane ngomong tak kandhane Kartolo lho ya. Winginane ana dodol telo liwat ya ngono. Biasa lak seneng keripik telo ta. Kon enggak nyelukmu kliru. Apa? Niku dodol Kartolo niku. Iku lak ngomong sampean sih, Pak. Oh, telo Kartolo moto ini. Sampean, babi di sini hati sampean ki cemburu karo Kartolo. Baru kali ini saya mengerti atas perbuatanmu. Apa lho sampean ngomong ngono bareng sih. Mungkin latar belakangmu ada apa-apa ini. Main Sampean cinta dhisik kerso kamu. sih, Pak. Sampean kondisi kerso. Nah, nyatane sing kono ngomong Kartolo tok ae. Nah, mari ini ngomong sapa ngomong tangga sebelah iki lagi ditamperi wong sih enggak duwe salah kok diomong. Kon ndelok aku lho ketok opo sih kon ndelok aku. Nah, biyen aku ndelok sampean ki seneng ngerti ana saiki aku ndelok sampean ki blenger aku. Hah? Blenger. Blenger. Iya, Mas. Terima kasih. Hah? Pak Slamet tarik ngene kata, "Oh, bojo blenger." Sapa iki? Monggo. Lho, Kak. Monggo. Sapa dolan-dolan? Mbok sapa sih? Dolan, Dik, sapa dolan? Nuwun, Bu. Loh. Oh, Kartolo. Nggih. Tak suwe sih lho. Wah, Dek. Nggih. Tak suwe kan balik lho. Polahe apa? mriko panen. Panen apa, Nak? Panen jangkrik. Atuh. Panen kono panen jangkrik. Jaluk lur apa, Nak? Lah napa? Dan nyelentik aku. Potong kamu. Waduh, ganteng ora di ndekno rambute. Elo, rambutmu iki pantes biyen alah ngono kate cukuran barang sih. Mulai. Brengas-brengas dipotong barang sih apa sih? Pantes biyen iku lho lho. Mulai. Apa sih, Pak? Loh, Eh? Bapak kok meringis ngono? Anane Iku iku yo ngono ae kok anjene. anane mriki delok kon delok bededet aku lho delok. Masalah tak Untune arang meringis mawon. barang Ini bandang. gaya kok. Tuwek-tuwek malah gaya bapakmu iku. Kok dene mbek sapa iku? Oh nggih, anu Bu kula balik nyambut damel mriki malih, Bu. Lah iya sih lho, awakmu gak ono balik mrene ya tak arep-arep kok Tapi suwi ngono lho. ya napa sing kari ini mboten undak-undakan. Apa karo mundak bayaran lah gampang ta apa kok lho, kamu sregep. kok njaluk mundak lho ndelok statusmu yo. Statusmu yo. Ngeten lho, Pak. Nyambut gawe kula niku kula hati-hati kula temeni lah. Bos ini cek ngerti ngeten lho. Bos apa? Bosen. Kok nyambut gawe arang-arang kambang. Rong dina muncul rong wulan prei. Ulane nglibet dhuwit tok ae kon niku. Karep kula niki mutung kok gak disusul. Bakon minggat banda. Jane aku ate nyusul merono lho lho. Loh, mriko jange. Iya no wong awakmu permisi sak minggu sama 20 dina aku lak kuwatir awakmu ki lara. Lek ngoten kula tak balik dhisik mungkin sampeyan. Ojo lah wek kadung tutuk kene kok. Kok tak kandhani lah ya. Nggih. Aku mangis ngomong-ngomong mbek ibumu. Ya napa? Ya ngomong soal kon. Prosoku gak balik. Tiban kon balik, wis gak apa-apa. Nek kon suwi-suwi ndek kene ndut penyakit ABC ya. Napa ABC? TBC, ABC amane. Iso ngarani ngono kok. Kira-kira anten mriki kali bapak kali ABC, ibu kan? diterima napa mboten kula balik mriki niku. Pancet ae lho, manyen aku golek pembantu maneh sing jagakno awakmu kok gak diterima kenapa sih? Lah bapak ya napa? Heh? Bapak ya napa? Lah nek kono kene aku tak minggat karuan. Lho samane kok mboten kula tak golek liya man, Bu. Pak, Ya kene kene. apa sih ndek kene ae lho wong bapakmu gak gem ngewangi nyambut gawe buktine aku dhewe sing nyambut kok. Kok niku ngawur ae. Bapak ketara alise ireng ngoten. Lah gak ireng ya apa celaan banget. Gak ireng iku pancene potongane mrecing ngono iku bisa. Oh, bek nyidam luwak. Kok nggih sing enggak sing ngomong lho. Sebutin ini, Pak. Punten-puntene tak no. Lek enten kelepatan omong kula kurang sopan ngene disepuret kalian. Sepurut ya sing niku. Punten. Mulane aku wis telah. Nek opo kepenuk. Iku lho ketutuk. Oh iya. Ayo kok niku lho. Ngomong ki sing genah ta. Kepethuk. Nek kepethuk arek iki wis telah. Wong arek potongane lola. Kula mboten ijen, Bu. Ambek sapa lah? Kali dulur kula, adik kula. Adikmu gak usah mlebu sih. Ayo Rino. Mlebu. Jan-jane adekmu. Kene Tin, niki adik kula. Lho, adikmu. Iyalah. Iya mlebu ana. Makan amit kon niku. Kok ada mlebu ngene pesarean ae amit. Kenalaken Bu niki adik kula. Adikmu tel ta lho? Nggih. Kenal anak. Kula Tini. Oh ya Tini. Aku jeragane iki cacakmu. Lah adekmu. Kenal marek badak iki. Bapak. Kenal wae bangka. Bapak nak bapak. Bapak. Sopo jenenge Kula nak? Tini, Pak. Yalah, Dumile jenenge. Ini rene. Tuh tambah mringise nemen sampean. Tak enak omong arek iki. Nek kon adikne Kartolo nek kene enak ya. Nggih. Waduh rokmu tak tukon maneh. Oleh mbagekno. Apa? Mestine nek daya wedok ki lah aku sing mbagekno.
Ngono ta. Apa wong lanang nyerang apa? Lah Kartolo lanang lha apa kon nyerang apa? Namanya niki wis bantu lawas kok. Oh, lah iki yang ngono digawe lawas kenek masane. Pancep ae. Saniki sampean bagi, ya napa omah niki dibagi pinten omah niki? Lho kok dibagi ya sik kan iku. Penggawean, Ate kon waris sama omah iki. Penggaweane ya napa? Gak ngono, adekmu iki katene nyambut gene kene ta lho. Ngitung mriki pisan, Bu, saken. Iya iya kene. Oh iya rombal, Pak. Grombol. Lho kan grombol bagi dhewe ae. Krungu nyambut gene kene ya nek kok akas e. Iya. Mula Dadi kapasen. ini sing anu ngramut aku. Irunge kok nyepur, Bapak. Anjene ngono, tambah kepethuk wedok iki tambah mekrok tambahan. Omongi Kartolo titik tapi berbahaya. Ngawur ae omongmu kon niku. Pun yen nyambut gawe kula esuk jam 7 lan apa? Oh, penggaweanmu esuk jam 7 kudu ngresiki kamarku lho ya. Dadi penggaweane. Ngerti ya? Nggih. Aja terus mlungker. Lah terus adik kula napa adik? Lho, adik. Pak ngono sapa sih arek kowe? Pak ngono lho, masih adikmu yang ngono nak dini, ya. Aja lali nak ya. Kon magrib kudu ngresik kamare bapak nak ya. Oh, kula kamare bapak. Iya, iya. Jadi kamare dhewe-dhewe ta sakniki iki. Dhewe ya. Pak. Apa? Pembantu wedok kok dikon ngresiki kamar sampean iki lho. Suwe dadi apa, Pak? Lah kon yang ngono Kartolo nyijik nang nggon padha ae. Susu dadi apa? Wale kaya model sampean iki. Pundi sing ngenten dicandakne, Bu? Iya, iya, iya. Iya lah yang ngono sik karep. Ya wis, ya Kula wis. niki mboten usah taren sing mboten pantes nggih mara kula tandangi. Kamu Iya, iya. ngerti sih membantu dek kene sak lawase pisan. Kula tak teng wingking. Iya, iya, iya. Kula nyandak napa? Nyandak aku nak. Kulo candak-candaan. Iki kari tamu wedok kono ayo masuk kono. Waduh masuk le. Ini Nyun sewu lho, Bu. enggak apa-apa nak. Kuwi niki nggih seneng guyon. Iya, Ibu ya seneng nek awakmu ki seneng guyon tambahan. Nggih. Ya apa cacakmu ndek omah gak ngrasani aku ae ta? Nggih. Wong niku prae niku terus di tengah omah niku bingung kudu balik mriki mawon. Nggih. Ketok-ketokno aku jarene. Nggih. Pancene tak arep-arep nduk. Aku ki ketok-ketokan cacakmu terus aku. Mosok sih, Bu. Iki cacakmu dhewe gak ngerti. Fotone ibu dibeto sing damel klambi kuning niku. Iya Dibeto digawa. nggih. Lah lek bengi putune cacakmu ki ya tak gawa ae lho. Ini. Napa, Pak? Nih kan gak ngombe gak ngelan. Apa sih ono rundingan kok nyaplok ae. Kayak ketelak arek sik ngombe kono lho. Nggih. Hah? Nggih. Karo ngombe nang golek dhewe sih. Bapak mriki kula disi, Pak. Hah? Lho kene. Dusi Kartolo kono. Lho kene aku didusi Kartolo. Awakmu nek kene penggawamu wis tak trimo, Nak. Nggih, Tapi kula matur nuwun. tolong nek cacakmu gelek-gelek ngrasani aku, pancen aku angen-angen cacakmu. Nggih. Engko sampekno ya nak iki dhuwit neno cacakmu terus mari ngono kok nek wis kon gelem ngomongi cacakmu kon tak perseni. Lah kok kathah sing. Alah enggak apa-apa wis tak kanggo tanda mata. Ngaten ta, Bu? Iya. Nggih. Terus nggih, cacakne kepengin arloji tangan. Arloji tangan gampang wong arloji tangane pira regane, Tin? Ngaten ta, Bu? Iya, engko omong ngono lek rene ya nak. Nggih, matur nuwun lho, Bu. Din, kono sok omongan tok. Kaget aku. Sarana bapak iku, Mas. Kono ku nyambut gawe ya omong-omongan tok ae. Beres. Kon kok nyekel dhuwit akeh? Iki lak. Iku mang. Lah apa, Mang? Hasile kok. Teko sapa, Mang? Ibu Ngomong apa kon? tak waras sampean kepengin arloji tangan. Lah kok ibu ngekeki lah apa ndira sapa? Ngene jarene ibuku cinta mbek sampean. Terus ya apa? Tak warai iya, gelem sampean. Kon iku bakal bojomu kok dol ya apa? Ya apa sih? Jarene dikongkon komersil. Oh, sing penting iku mangan. Iya. Pira iki sih tak ijine? Oh, aduh, 40.000 rek. Lah iya. Disanggupi arloji ya. Wis kon mlebu situkne tak garapi. Yes. Tini. Nanda tini, Mang. Pak, Bang ono tini gak kepin jam tembok. Aku ditelu jam tembok. wong jam wis legrek Aku ditawa-tawakno. didandakno lho kon kok tak ngomong. Enten apa sih, Pak? Lah apa? Enten apa sampean kok umek? Ojo rame-rame. Iku lodurmu. Dulurmu ta. Nggih adik kula, Pak. Temenan? Nggih. Manis arek iki. Iya. Sampean ada rasa, Ruwen. Ya, Pak. Ada rasa. Iya. Kon terang-terangan man mau musuh kula lak dulure. Iya, iya. Lah napa sih, Pak? Ngene. Nek banyak iku adikmu ya cok menesel kan. Temenan. Tak peke. Napa? Tak peke.
Sampeyan rabi. Iya. Lho lah ibu ya napa? Kok itu gampang urusan belakang iki. Cuma kan ngrusak pagerayu. Walah pagerayu lah apa timbang ngrusak pagerayu apa gogol. Lah terus kesanggupan sampean ya napa lek kula saged ngomong ini? Lho, sanggup aku tak kei dhuwit iki apa lho. Lek dhuwit iki. Duwe kok kemerasak kaya kertas. Kaya dhuwit kertas gak kemerasak kok kok. Kula mboten mengaruhi sampean lho niki karep sampean dhewe lho. Iya, aja kuwatir, aja kuwatir. Adik kula sampean damel apik napa sampean oret-oret? Lho. Tak dirusak oret Mang. Ya tak gawe apik. Urusan ibu sampean lho, Pak. Iya, gampang. Ya, ya dhuwit kawon ya. Nah, pinten iki, Pak? Ya, 30.000. Waduh. Lah pakaian kula ngeten, Pak. Oh, biyen sampai sakniki pancet, Mas. Lah kok njaluk aku sih, Kon? Non? Lah kok njaluk aku sih, Kon? Mboten njaluk perasaan sampean nyek napa lek kebutuhan sampean kula layani lah terus kebutuhan kula Jangan kuwatir, tak tukon celono wol. Nang rombengan, Pak. Lho anyar tak ngono ngawur ae kon takno. Nggih, Ben, kula sampe aken kin. Ya. Sampe aken iki. Ya wis ya. Nggih. Ya apa takno. Gampang wis. Pokoke iki nrimo dhuwit dikelompokno wis 70.000 durung persen liyane. Dhuwit jangkep mulih dadi kemanten beres wis. Ya situ saiki meneh mantene meneh. Iya meneh, apa undangan ta? Iya, iki lak Munawar iki lak jange mantup bae iki. Mantu. Lho lah iya mantup. Iya. Lah iya lah rumah samu ngomong apa aku? Mantup ngono. Lho. Nek ditakoni wong mantu lah, pemantup iku. Mantu. Iya lah, pokon mantup. Rumah saya kurang mantap bareng. Siapa sing ngomong mantup? Awakmu. Lho, ngomong ya apa ya? Kok gak kurang kabar Munawar mantup. Lho. Pokok. Iya saiki aku. Lah iya, Munawar iku mantu nih takoni wong mantu aja mantup iki. Apa iki? Iki apa sih kan? Lah Sing iya. ngomong awakmu dudu aku. Aku ngomong apa? Mantup. Lho, pokon. Saiki iya. Ya pokon nggowo pokon ngadu apa kok? Awakmu ngadu apa? Aku. Aku gak tak tukokno apa-apa. Apa? Tak tukokno blunglon. Bunglon kok sih? Iku lho gambar bunglon-bunglon. Gambar. Iya, gambar. Aku gambar naga-nagane. Naga. Aja naga-nagahan. Apa? Oh, gak apik kemanten di kadu naga iku. Lho, engko ana kitingane, Diketing apa? Kiting naga sastra. Apa sastra kon iki? Apa naga sastra iki? Pak. Ayo terus budal ae Ren. Iya, terus tuku apa-apa digorono ae. Wis sakone nggo dalan kok tuku. Iya, tuku pacek digawe pacek. Iya. Rame-rame krungu wong gak pantes. Lah nggih sih Pak, sampean iki lho ajeng rabi kula. Lah ibu niku ya napa? Soal ibumu gampang, kok tak buake ibumu. Sampean niku maling wonten, Pak. Aku gak ya apa. Ibumu niku termasuk wong anjing laut, buka mata, buka mulut. Pak, nggih pun ngoten men dielek-elekaken sampean mbon seneng sampean elek-elekaken. Lho nek aku seneng cumak blenger jan kok. Dadakno. Nggih pun kula setuju. Enake ya, ojo rame-rame. Nggih. Kon kok kurang seminggu dadi bojoku, dadi kemanten. Nek ngoten dina Minggu sampean mriko kula dadi kemanten. Iya, tak rono ya. Ngoten ta? Saya bisa-bisa. Nggih, pun lali lho, Pak. Iki dhuwit gawa nak diblonjo. Iya, ya. Nggih, pun suwun. Kamu ya. Nggih, Pak, nggih, saya lho. Iya. Minggu lho kula dadi manten lho. Iya, aja lali. Iku mah ngomong apa? Gak ngerti nek jange kejeglong ngono. Ayo. Apa kan oleh tambah maneh rupane, Mang. Lho, Bu. Loh, Ndak pundi kok braine nemen? Kok braine nemen? aku jane arisan tapi untungnya aku kepethuk awakmu lho. Lho, ngenten perlu ta? Aku wis biyen lho kepengin ngomong ambek awakmu ki jane lho.
Saking awakmu dhewe gak ngerteni karo aku lho. Lho, lah adik kula kok tau ngomong terus kengen sampean Wis iki. diomongi ta? Mumpun terus Anjen sampean. aku tak sampekno nyang adikmu aku ngomong dhewe gak iso lho. Oh, isin ngoten ta. Isin sih lho. Oh, nggih. Terus sampean kajengi pados pring petung niku. Kok sama iki jeragan nosok ta? Kok pring petung barang iki. Lho adik ngomong apa sih? Iku lho sing tak omongno biyen iku lho. Oh, cekake sampean kudu seneng karo iku. Aku dhewe lek ngerti ta mosok rek lek diladeni kaya ngono montane. Jeragan ki ngladeni pembantu ngono iki. Mbantu mun nggih sik niki. Iya, awakmu kejake gak ngerti karo aku. Kula nggih ngerti cuma nggih sulkan, Bu. Sungkan. Marane sungkan nek sulkan. Lek sampean Iki nek ndelok bapakmu ngono kaya ya apa ngono lho, kali ketok-ketok awakmu ae ngono. nggih pancene biasa lek enten gantine niki ngoten niku biasa. Saniki ngeten mawon, lek pancene sampean lah bapak ya napa? Hah? Lek bapak ya napa lek Ya sampean? kari anak-anak awakmu sih, nek awakmu setuju gampang perkara bapakmu tak kipatne. Dane yo. Lah lek bapak dikipatno lak golong gemek lah. Tak perkara bapakmu kok urusanku lho. Kula mboten ngrusak pager ayu lho karep sampean dhewe. Pun. Aku sing duweni karep ngene Nggih. iki. Lek sampean kepengin dadi kemanten kali kula, dina Minggu sampean teng griya kula dadi kemanten. Ngono lho. Nggih. Oh, yang ngono tepak iki lho dhuwit ditambah ya lho ya. Niki disangaken kula. Tak neno awakmu. Kok pun ngoten ta, Bu? Gak apa-apa biasa. Oh, tapi aku merono. Sampean tambahi malih, Pak, Bu. Kon boleh ngono, jarane gak perlu ditambahi dhuwit kok ditambahi maneh. Matur nuwun sampean titeni, dina Minggu sampean mriko kula dadi kemanten, nggih. Tapi aku merono nggih pakaian kemanten lho ya. Pakaian kemanten. Pak? Iya sih. Waduh lak delokane lak koyo wong sugih ngoten ya. Gak apa-apa wong dadi Pun kemanten. sampean pikir ah sampean mriko macak kemanten iku. Wis tak pikir temen wis. Oh, nggih pun nggih napa terus benjing lah. Kula tinggal Bu nggih. Iya wis ya. Apa? Balak-balik ketek. Cical pecicil apa? Kok iku nandi klutusan iki. Ini kok nandingi karepku sih lah, Mas aku nyandi katene apa sampean? Wong wedok pantes nek omah iki. Ngurusi rumah tangga. Lah lha apa kon kelutusan iku? Iki ngerti ya sampean aku kelutusan kene iki golek sing gak ono ndek omah sampean. Lah aku ana omah. Lho, golek kebutuhan iki lho. Butuh apa kon? Kok iso butuh apa lho rumah tangga kok butuh apa? Sampean nyukupi ta rumah tangga iki ngerti ta? Termasuk wong wedok bawel kon. Dangkal kon. Sampean aja golek perkara lho. Lho kata lek perkara tapi nyatane kon liyane menyalahi tok nang lanang. Kok iso ngomong ngono iku lho buktine sampean sing nyalahi dhewe karo aku ngono kok. Wis saiki ngene ae. Cekak cingkrange. Pokoke cekak cukupe dina iki gak bujuk-bujuk gak apa-apa. Lho, Sing sampean aja ngene. ngomong ngono lho. Mesisan korek jono Temenan, wis wis sampean iya. pikir temen ae ku. Mesisan gak bujuk-bujuk gak Oh, apa-apa. nasi aku pegatan mbek sampean ya gak apa-apa. Pak. Temenan? Iya. Pegatan? Iya. Yo pegatan saiki. Lho, tak yakin Dewe-dewe, lho ya. yo pegatan. Mulai aku. Mulih mulya kon. Nuwun. Lho, Gran. Apa-apa? Kok krungu ae. Krungu nek pelajane duwe gawe kabeh amben nang. Iya. Nggowo apa? Heh? Iki jange ngabluk peno iki. Kon ku jago aku. Wah, iki lho tak gawakno iki Wong kado ta. Lah iya kado. Wong kado yang ngabluk. Lah kon nggawa apa? Lah ngebi awakmu, Pak. Mang wis kebiukan boto aku. Ngomong. Le, kemantene ndi? Lah iki ono jero wis pakaian kemanten. Kene Lho, yo. ngono lho. Lho, lah. Pak, niki lho nggono apa, Pak? Lah iki tak jalukno tolong cacakmu. Kangge lho nggono apa nih? Lah iku bongkotan telu nek cangkruk. Iya, iku junjungan rene engko dias, Ya, apa sih? Pak, dhuwit mlebu pun kathah kok manten koyo ngeten. Lho, dhuwit teko kon niku tetep tak gunakno tapi nyaur utang biyen. Gak apa-apa lho, gak apa-apa. Soale lungguhan gak apa-apa sing penting kan dadi Kemantene. Lho, ono gendeng iki. Ono gendeng lek Iki lha opo? Iki kemanten ndek kemanten kesasar iki. lah apa tik nanggap ta iki? Lah iki Nggih kula, Pak. lho ya iki tontonane. Sampeyan amen Lho ta? kok tontonan sih. Napa? Kula lak dadi manten asaniki. Lho, dadi manten. Dadi manten oleh sapa iki? Sampeyan iki dadi kemanten kali sinten? Nggih kali Mas Kartolo, Pak. Helo. Napa, Pak?
Iki ana kemanten ucul. Kemanten jare kan kemantenan karo kon. Angsal anak kula Dini. Sinten? Kartolo. Lho Kartolo angsal kula kok. Lho Bu ngeten lho Bu. Lah, Niki ya apa omongmu lho? Niki sanes adik kula niki rumiyin pancen bakal bojo kula sakniki kula dadi kemanten. Lho, kon ngomong jarene minggu aku kon mrene dadi Lah nggih. kemanten. Minggu sampean teng kula dadi kemanten kali kali Sanes kali sampean. Lho, cacamu ngomong seneng karo aku, awakmu bisa tak peseni kaya apa? Apa? Nah, ngomong seneng niku mosok seneng temen ta wong kula niki objek. Niki bakal bojo kula sanes adik kula. Lah terus aku kadung maca kaya ngene iki ya apa lo golekno ganti lo mancen lelek lo. Sampeyan pun pegatan sih? Pun kadung pegatan kali bapakne arek-arek niku. Kartolo. Tak peke dhewe. Bapak iku lah. Sampeyan gelem kali bapak nih. Alah, Ojo ngono lho ya, bapakmu wis kaya ngono potongane untune sintek. Lho cilik wong sing dadi lek pancalane arek. Ojo lho malah gak seneng. ya apa? Tetep didadekno ae. Dadi kemanten. Dilungkas kaya kemanten maneh. Kon kok ro sih? Iya wis ta. Pun ngaten Bu. Delok pisan. Kula golekaken jodoh nggih. Sampeyan kula krukupi, kula kudungi nggih. Wis gak apa-apa ngaku Nggih. kadung pegatan mbek bapakmu lho. Wis iki liyane sampeyan Ayo kelebu manten. siap-siap. Lho, manten. Lah manten gawa kaset dhewe. Ata lah. Gawa tip gawa kaset. Arta lah. Lah, sak pringisan to kon lah. Pak, niki Apa? ngeten, niki kemantene dikrukupi niki ujar. Oh, ngono ta? Nggih. Panjenengan adik kula ujare lek dadi kemanten, Iya, dikasih iya. wong sugih kon tak krukupi. Iya, iya, iya. Sampeyan pun kaget, sampeyan anggap bojo-bojo sampeyan dhewe. Iya sih. Oh, boleh. Kadung entek biaya akeh. Pun niki kula pasrahaken sampeyan nggih. Hakmu nyandi lho. Iya. Iki lho. Iya. Iya. Aduh, masalah rek niku tekek Brantoseno niku. Waduh, adik dikrukupi termasuk kemanten lawas. Alah, tak bukae rek. Wis meneh tak buka. Tak buka rek. Loh. Boleh kon ya. Heh? Ya, sing kan itu. Apa nututi mrene iki? Lutu-lutu aku. Wong aku biodo kok nek kene. Terus apa? Biodo kok. Wong aku nulak udan. Nyarang ta ndokon ta. Ngawur ae. Apa mrene? Tadi lha opo dadi kemanten iki lho. Sampeyan kok iso ngarani aku dadi kemanten aku biodo ndok Mekartolo kene kok. Oh, masa aku yo ngono dadi Sampeyan apa? sinoman. Ngawur ae. Sinoman, nyenoman. Tak ngono Kartolo iki mah yo opo Kartolo. Tak Pun selamat. pun beres. Ampun beres. Ya. Oh, sik Apa aku kecungut. petak-petok karo bapakmu sing kaya cumplung iki? Yo opo kok dibagakno. Niki ngeten lho, Pak. Iya iya iya. Kula niku pancen niat ndamel dulinan sampeyan. Sana putumu aku iki. Ngeten lho terangi ngeten lho. Ya apa ya jelas. Anane kula enggak ada rekodaya koyo ngeten iki sebab kula nyadaraken Ibu. Iya. Waktu kula nyambut gawe tenggerane Ibu niku pringas-pringis kudu mboten genah kali kula. Iya Mulane iya. kula iya. ndamel cara koyo ngeten bakal bojo kula beto mriku kula akoni adik kula. Lah aku ya apa aku Lho iki? lah sakniki sampean tetep kali Ibu, lah Ibu tetep kali sampean. Balik maneh. Sebab ngeten lho, Bu. Lah aku kan balene bapakmu maneh lho. Nggih. Rasaku mblengerek aku. Warek kok kono iku. Sebab jodoh nu mboten kena sakmono. Bu. Iya, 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 iya. Kadang-kadang sampean mboten sing kali bapak wis jodone nggih. Iya, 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 iya. Uber-uber wong lanang liya nggih donyane entek sampean ditinggal ancrut. Oh, hancur. Tinggal hancur cek kon iku tak Lho nggih tinggal nyengkring iku lho. Tinggal minggat. Lah sakniki lek mpun jodone, jodohe berat pasti nggih. Iya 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 iya. Aku insap lek ngono lho. Nggih, wong Iya, iya. rumah tanggane pun sampe bimbang-bimbangan. Masih kon bosen delok aku aja nek bosen. Sapa wong yang ndelok sampean kaya ngono, ndelok Kartolo kaya ngene, Pak? Iya kene sik muda. Pak sampean niku. Sampean klerak ta bapak niku. Wah dikelerak nang Masih diringso ya pancet ae kok lho. Delok bapak nih sampean telateni. Iya, telateni on delok Sampean aku. telateni teko nisor sampai teko dhuwur. Lah. Belenek. Lho. Potongane bapak lak koyo bemu aku. Lho, tak kono kok bemu kok bemu Pun ngawur. Ngene lho. Ya apa sih, Din? Perkara bapak ambek ibu wis balik. Ya pancen awak dhewe lak niat nyadarno ta. Ini, Tin. Napa, Pak? Bapak gak apa-apa ya. Kon oleh Kartolo. Nggih. Cuma bapak takon, duit bapak biyen ya apa duit bapak? Perkara dhuwit gampang, Pak. Oh, dhuwit sing kadung mlebet iki ya? Iya. Kadung Saking ibu barang iki. Iya. nggih. Ya sampean urusan kali maratuwa. Kok boleh mendal rono sih rek.
Yo, apa sih arek tak? Apa? Duwike kalau Iki ditakoni. napa iki, Dik? Lho kok kayamu ta? Duwe sinten iki? Duit sinten Ya sampeyan? ketika Pak Basman Iya iki. kan dugi kula barang, Pak. Dugi kula, dugi bojo kula ki. Nggih, mpun gopo-gopo. Urusan duit sampean nggih. 70.000 mbok Nggih, iki. kula mboten ngelaki 70.000. Nggih, Duit nggih. puluhan tok. Nggih. Mpun kula ecer-ecer kula saur-sauraken. Iki ya apa tak lo? Boleh melok nyauri. Sampeyan Napa perlu perinciannya? Ah, pinjane ndak menapa Dik niku? Tumbas sesek niku 12 kebak. Nggih. Bongkotan 18. Lho, Marang ngetok kayu niku telung wit niku. Nggih. Luwe kula damel tumbas wine. Ini apa niku? Wine kedele. masalah sampeyan iki nopo? Pun Pak ngeten persoalan dhuwit mboten urusan kali maratuwa kali kula. Nggih, nggih. Perkara bayaran kula nggih sampean potong tiap bulan pinten. Terus enten mriku pinten tahun ngoten lho. Wes tembungku aku lho. Tambah. Saniki tambah cepet soalnya awang loro ta sing kerja. Anakmu njaluk duwe nyang aku jarene ku kon sanggup. Wis pokoke aku dadi bojone Katolo aja nyambut gawe omahku gare perkara tok. Arek jajil kon temenan. Ngeten Pak, Temenan. urusan dhuwit lah gampang ah. Sing penting kula saged ngrukunaken sampean kali Ibu. Oh, ngono Rumah ta, ya. tanggane cek iso tentrem. Ya, ya, ya. Pun sakniki Kamu gelem ngelingno aku lho. nggih perkara dhuwit diitung mburi sakniki monggo mangan sak entene. Nggih. Iya wis saya. Menika masakane bapak dhewe. Kirang enak kan mboten. Iya iya. Yo tangga-tangga. Monggo, monggo. Ayo, Terus mawon. Monggo.